Yoga ing diri sawega ing katiwaton lanang nyekel gaman budal dina iki. Kanca maju yo.
Oh, ah, hey! Hey! Wah! Oh, oh, ah! Oh, ah, ah! Oh, oh, ah! Hey! Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Hey! Ah! Oh! Oh, oh! Ah! Ah! Wah! Ah! Hey! Ah! Oh! Ah! Oi! Nggih satri ing Panagung liwang liwung anane amung sepa sepi sepah samun Barandini ana satriya ingkang mapan ing kono hanenggih panengah Pandhawa satriya ing Madukara Raden Arjuna awis tinggal peteng jagate surem kang dadi guayane melang-melang jroning penggalih kaya ninggal dahi pinggiring galumbang karana katresnane wis anis rasa sengseme wis sirna sineblak mawi tembung dening Kang Rama Marasepuh nenggih Sang Bathara Brahma tanggap ing sasmita nenggih Kyai Semar Badranaya datang kantun ingkang putra Nalagaring Petruk miwah Bagong tansah sumandhing budidaya mrih lejaring ing nandhang karuna
wadananira ayu kumel kocam rahnya marak tani mbegagak ugak sadulita melae nuwun sewu Gus Ndara Dananjaya kula saged anggagapi ripalungguhan samangke ndika nembe nandhang Sungkawa karana kapegatan dening rosane rasa tresna kula mboten maido teng donya niku mboten wonten kaendahan sing ngungkuli endahing katresnan. Kula wangsuli atur kula teng jagat niki mboten wonten kaendahan sing ngungkuli endahing katresnan lan teng donya niki mboten wonten panjerit sing ngungkuli tangising katresnan. Kesusahan sing banget nyenengake niku lamun to kangen karo wong sing ditresnani ning wonge ora ana kangen karo wong sing ditresnani mongko wonge ora ana di WA ora bales ning nyetatus terus niku lara teng ati. Rasakno kowe reng, salah kowe dadak duet barang. Entek-entekane kowe diblokir to saiki. Wis lah, kaya lelakonku jadi kaya ngene iki lho. Awit jane semoh, mangke moh parandene dirudo paripeksa akhire ya kaya ngene berantakan rumah tanggaku. Kok iso rumah tangga kuwi apa rumah tangga ora? Tegese aku nyambut gawe ning kampus nggih rumah tangga ngono lho, Le. Ngoten niku, nggih. Kula mboten maido. Tresnani, nggih nuwun sewu. Tresnani niku mboten perkara mung sampeyan mboten nglarani kalian wong sing mang tresnani ning kosok baline piye carane sampeyan ikhlas lila legawa nampani rasa lara awit saka pakartine wong sing mang tresnani. Dadi tresna sing sejati niku kudu nampa ikhlas lahir batin lamun to dilarani atimu kalian wong sing mang tresnani. Ngoten niku. Gak mau yo wis. Katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titah ingkang awujud uruping jiwa luhur. Lan menapa to sebabe menungsa kok pinaringan rosaning rasa tresna supados para titah antarane jalu lan pawestri saged gesang bebrayan linambaran sucining bebuden supados saged dadi lantaran tumangkari menungsa ing jagat raya nenggih laire jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah lan ugi talining katresnan. Kejawi saking menika Gus, katresnan dipun paringaken dumateng menungsa ing pangajab supados sedaya tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna. Mboten namung bab katresnane lanang lan wadon, nanging katresnanipun menungsa kalian sesamining gesang. Welas asih rasa trenyuh, guyub rukun samat sinamadan daya dinayan. Gotong royong niku woing katresnan dados menawi tiyang menika saged bebles
anggenipun gagapi lan pinter ngetrapake mungguing tumindak jagat niki wontenipun namung seneng lan tentrem merga kesrambah kalian sucining katresnan. Niku. Lan malihipun sinuwun nuwun sewu. Katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang kula kalian panjenengan boten saged nampik lan milih. Katresnan menika boten saged dipun peksa merga tresna niku sipate tulus. Mila katresnan kok kanggo dolanan, katresnan kok kanggo lemeran, katresnan kok kanggo nglarani karo pacangane, katresnan kok kanggo selingkuh sedeng karo wong liya. Tiyang kala wau mesti bakal kena walating katresnan upamane dadi prawan ayu kaya apa nganti tuwek ora bakal entuk bojo niku Mas. Wonge teko. Aku dadak duit barang nyapa mau aku. Alae rasakno kaya ngono kuwi. Nuwun sewu. Ndara Arjuna menika sanes saudon saurupan ning sampeyan niku lelananging jagat pitataning para umat. Ampun namung sedih kemawon, ampun namung kendelan kemawon. Cobi mangtamatake lakuning jangka kodrat menika. Kula pitados waton sampeyan saben suku jangkah asta ngrembyah tansah ngagungaken kalian purbaning Hyang Wisesa. Tartamtu pangeran badhe mayungi kalih sampeyan mayungi dhumateng ingkang garwa Dresanala kalebet putra ingkang kinandhut dening ingkang garwa Raden. Lelo-lelo linali saya kadriya Triasmara marang Sang Kadirate Ratih ratu ratune wong Cakra Gambang Kaya utama asri mring kula mangkaya asri ing kula
kentik si penunggal patek nono panunggul apa susane susong kulisa sama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber Momo Satrio bagus mung dingkluk nyawang karo ayang-ayangi dhewe mesti kowe sing jenenge Janaka dasar para nyata barisan dampyak-dampyak kowe saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu muri saka negara Tunggul Malaya kesete sesembahanku Prabu Dewa Serani kumandang garba kang dadi aranku ana wigati apa kowe nyegat lakune Arjuna aku bakal nampa bebungah gedhe saka Ratu Gustiku lamun to bisa nyrimpung sikilmu bondo tanganmu mocok jangkamu mula ripalungguhan iki karepmu piye bangga apa nutut yen bangga tak srimpung sikilmu lan nutut tak pecah sirah yen pancen tekamu kene mung waton Sulaya ketokno kaprawiranmu nyata prajurit perwira maju para ngarsa tak sambi sila tumpang nggo gatheng ndasmu piye apa abamu sugih kendel bondo wani legan golek momongan bupunuk golek pasangan prangi tatal grajamu majus jangkah tebak diadamu cepat igamu nglayang nyawa menyerah kuruni batang Pusakan jroning kewuk mandika kontlang padhangipun Ojo mingat. Wah. Ha. Oh. Tanggak kowe. Oh. Wah. Weh. No.
jebol sia-siamu. Loh. Hei. Loh. Ah. Loh. Loh. Hei. Oh, kudu yo. Ah. Oh. Ah. Yo. Hei. Loh yo. Ah. Oh. Ah. Hei. Loh. Loh. Lombok marung bredel jaringan. Hei. Oh, ah. Ah. Hei. Oh. Oh, ah. Hei. Ah. Wah. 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 Oh. Ah. Hah? Wah. Waduh ya. Wah. Minggir. Hei. Wah. Hei. Loh. Ah. Loh. Kagak. Hei. Wah. Oh. Oh. Ah. Oh. Hei. Ah. Ojo minggir. Hei. Oh. Ah. Wah. Hei. Wah. Wah. Hei. Wah. Woi. Hei. Oh. Hei. Ya. Hei. Ah. Oh. Oh. Wei. Wah. Hei, minggir, minggir. Wah. Oh. Ah.
metu saka lemah bengkah. Ora lemah bengkah, sumur, Mas. Soe. Satria Madangkara, Brahma Kumbara. Iki kakange si pedang setan Mantili. Duwe kadegdayan aji serajiwa lampah lumpuh waringin sungsang. Biyen Ki Jaralugina kalah karo aku. Ning aku dro karo biksu Kampala. Merga kono duwe aji salju menyiram bumi. Adimu jenenge sapa? Si pedang setan jenenge Mentili, Mantili. Heeh, Mantili. Bojone Patih Gotawa. Biyen. Apa men laire bareng radio ki biyen. Apa kamu? Ah. Oh. Wedian bendeles. Awas. Oh. Wah. Woi. Oh. Ah. Oh, awas. Oh. Wah. Wah. Wih. Hey, hey. Hey, hey. Hey, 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 hey. Wah. Oh. Eh. Oh. Ah. Eh. Sikal sikilmu. Ah. Oh. Hei. Canda. Oh. Awas. Oh. Eh. Wait. Oh. Oh. Eh. Wait. Good. Good. Wait. Wait. What? Nyek. Ayo, Dil. Arang ranjang ratu. Oh. Ah. Oh. Ai.
seksura rumangsa prawira Kaman aku mommo suminggah sak liring ati rumawan ora urung takeng pati Yaksa kura kakiri-kiri nyolir kapata
Ah! Wah! Inarung Landrang reyongan laras sindro padate manurung wangi-wangi rasang reyongan sinanggaong rodirana asisun ingkang ambaksa mengko dhisik sakwise aku mlebu ana tengah alas iki lah Putri ngendi? Ayo apik iki. Putri Solo. Putri Solo. Ayo ngono. Ayo nggih. Seger ki mau kepenak ya, Truk. Ayo, wah luar biasa. Isih kurang sak lakon, Gong. Apa? Wisanggeni ratu. Wah, iki mau nembe lahir jadi engko ratu. Ayo.
Santai wae ra perlu kesusu. Isih sore. Ya. Jam piro? Tengah 11. Ora senengane. Ning sing patut membanggakan suasana pada malam hari ini, Truk. Aku sak koncoe kerep resah ngopo ya ditangkepne wayang dadak semalam suntuk anggere bar limbukan sing mirsani wis entek. Ya. Aku diskusi karo Cak Bagus karo kanca-kanca piye carane. Lah akhirnya awake dhewe menemukan buktinya terjadi di wilayah Wengkal Rejoso walaupun meh jam 2 sing nonton sik utuh. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Ayo. Apik. Iki kira-kira sik semene iki ngenteni lakon apa ngenteni Niken Salindri. Ya jenenge wong mirsani wayang iki majemuk oleh majemuk. Loro jire nem ciluro Ora gending. Tegese iki mawarna-warna ana sing rawuh butuhe mau nonton bakul. Momong karo putrane wis jajan wis tuku dolanan kundur ngono ya eneng. Ana sing rawuh iki butuhe mung nun sewu ngrungokne kleningan ki ana. Aku guru kleningan tok aku. Tiada hari tanpa kleningan teko wayangan talun mboten seneng. Anggere kleningan rampung pidato kula wangsul. Ngono kuwi enek. Anakna sing mirsani wayang iki pancen kok omah ditekati. Dadi upamane tontonan upamane ana piyayi mirsani wayang kok ngagem sarung. Brukut kuwi biasane awet kuwi le mirsani. Ya. Ana sing pancen mirsani babakan nggen lucon, nggen guyon, nggen goro-goro, nggen lembu ora apa-apa kuwi pancen ya duwe hak dhewe-dhewe sing baku mergo niate penonton sing pirang-pirang kuwi mau sing beda-beda kuwi mau inti sarine padha kabeh ya kuwi ikut bersama melestarikan seni tradisi jati diri bangsa wayang kulit. Lah kuwi. Kailok ya to. Heeh, kaya ngono kuwi bangga. Wayang umure pira jajal berabad-abad, Truk. Ya. Heeh. Nganti seprene Nadianto mbiyen enek teknologi layar tancap. Ayo. Wis isih cilik. Sing disetele filme Roma Irama. Ayo. Judi jreng ngono kae. Bar kuwi saya bengi terus Joko Sembung. Musuh karo apa ki jenenge kelelawar kae. Ya. Karo londo-londo kaya overdome Jaka Sembung ngono kae. Terus saya bengi terus ganti filme Jet Li. Ayo. Jet Li apa? Mejet. Ngono kuwi pokoke. Lah bareng saya bengi sing cah cilik-cilik wis do turu. Lah sing disetele ya kuwi. Titik toli delendeng. Titik toli delendeng. Biyen. Heeh. Layar tancap kukut ganti video VHS ngono kae sing kasete iki sak apa jenenge sak driji amba ngono kae. Setel kuwi film apa wae enak. Ya. Bar kuwi terus muncul neh apa kesenian liyane endi sing jenenge campursari, endi sing jenenge jaranan, nganti jadul barang metu ning alhamdulillah wayang masih di hati warga masyarakat mligining wewengkon Nganjuk. Ya. Bener kepara nyata. Intine nderekake karo Pak Lurah Catur Totok Winarko SE sekalian Ibu Ika Fitri anggene ngawontenaken tasakuran ingkang wosing wigati. Wayang ingkang dipun gelar menika mboten kagem sinten-sinten ning dipersembahkan untuk warga masyarakat Wengkal. Sumberambahipun Rejoso Nganjuk minangka panglipuring penggalih. Lah, yen penggalih para warga masyarakat Wengkal seneng atine padhang niki mangke sesuk-esuk yen nyambut gawe saya sregep saya mempeng. Yen nyambut gawe tini sregep otomatis asile bakal saya melimpah ruah. Yen asile melimpah ruah uripe dadi barokah, anane rahayu tentrem mulya wibawa warga masyarakat ing wewengkon Wengkal. Ya ngono Truk. Nggih, ngoten niku. Ela-elo. Ela-elo. Heeh. Mbak Tri Hastuti sik. Ayo. Kilek senembang ora bintang saka Ngawi ngene rumah saku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo. Lah Mbak Tuti Wi miner ora pales, miner. Ayo Mbak, iki cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Tak anggap cah loro anak-anakku kabeh, genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Ayo Mbak Triastuti. Monggo Cok, instru rumiyin. Yo, ela, elo. Dados.
Ngerti? Ising